أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد matur nuwun rawuhipun sedherek kula se-Islam se-iman se-Islam niki kula atur sanedhik dene tiyang Islam menika tiyang mukmin menika tiyang ingkang kersa dipun kritik utawa legawa menawi nampi perilaku ingkang sae. Tiyang mukmin menika kudu nrimo kersa nglampahi sinten kemawon sing kersa nyaranake kebaikan. Tur tiyang mukmin menika boten saged prilakune saling menghina utawa ngasorake sepadan-padan utawa sesaminipun umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiyang mukmin menika kedah ngagungake perilaku napa mawon menungso polahe napa mawon kedah dipun maklumi dipun dongakake senajan tiyang menika dereng angsal hidayah dereng angsal pituduh nglampahi hukum-hukum syariat Islam niki. Kula nate dipun critani dhateng guru kula. Wong urip kula lan jenengan niku dipun ramekaken ping 3. Tegese setunggal wekdal kula lan jenengan lahir niku dipun tunggoni kalian bapak kalian sederek-sederek lahir niku sami bunga keluarga niku sami bunga terus dipun jenengi dipun sholawati berjanji napa mawon niku tiyang tangga teparo sami bunga sebab kula lan jenengan niku lahir mboten wonten sing ngrasa susah utawa ngrasa mboten seneng wekdal lairipun kula lan jenengan. Masa wis paling mung kula niku anake kathah nek pas lahir sing nomor 3 nomor 4 wong kok senenge manak terus ngoten niku. Lah niki tangga teparo dadi susah. Ning kathah-kathahipun tiyang niku wekdal laire kula lan jenengan niku sami bunga. Nyatane dipun aturi kenduren nggih mangkat. Dipun aturi ndongakaken nggih mangkat. Niku bunga kabeh. Niku rame ning sami ndongakaken. Sing nomor kalih kula lan jenengan niku dipun ramekaken niku wekdal nikah. Wekdal nikah tangga teparo susah mung merga kondangane kathah. Ning secara batiniah seneng merga hajatipun kula lan jenengan niku saged netepi sunahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku wekdal nikah dipun sahake secara negara dipun sahake secara agama niki sami bunga. Terus yang nomor 3 wekdal kula lan jenengan niku mati utawa pejah. Niki sing bunga napa susah niku nggih tergantung tiyange. Kula lan jenengan wekdal pejah kok kathah sing ndongakaken niku mesti prilakune kula lan jenengan niku sae kalih rencang, sae kalih umatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Lah tiyang mukmin kula lan jenengan tegese saged dados tiyang Islam sing mukhlis temenan niku wajib nglampahi perintah-perintah dawuh Gusti Allah lampun ngantos tinggal sunat utawa sedekah. Niki kabeh netepi dadi wong Islam sing pinter matine. Pinter matine niku mboten nyusahake tiyang kathah.
Pinter matine niku wekdal ninggal niku kathah sing ndongaake, kathah sing zaroh, kathah sing kelangan merga mboten wonten sing bimbing malih wonten alam kelanggengan. Iki dadi wong tiyang Islam, tiyang mukmin sing pinter matine. Nah mati niku saged mulya merga netepi ibadah, seneng ngaji, matine ya pas ngaji. Seneng maksiat nggih matine wekdal maksiat. Niki tergantung kebiasaane anggenipun urip kula lan jenengan damel ngamal. Niki wong mukmin sing pinter matine seneng ngaji, seneng istiqomah zikir, seneng sujud. Mula sholawat Jibril niki ampun ngantos dipun tinggal merga kula lan jenengan wekdal ngalami sakaratul maut niku banget larane. Nek kula lan jenengan istiqomah ngamal sholawat Jibril, medalipun roh, medalipun nyawa kula lan jenengan niku seneng, ngrasa bungah sebab dipun dakengi kalian Kanjeng Nabi Muhammad, dipun jemput malaikat Israil, dipun dampingi malaikat Jibril. Nika panggonane jenengan wonten swarga, wonten tiang-tiang ingkang ngendika wekdal medale roh kula lan jenengan niku setunggal dipun dampingi kalian Kanjeng Nabi Muhammad lan sholawat Jibril uga malaikat Israil niku manut dawuhipun Gusti Allah saged asor saged alus anggenipun mati sebab dipun dampingi kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wekdal medale roh niku kula lan jenengan merga seneng ngaji dipun bungkus kalian kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku pun pakaiane gagah banget senajan sepuh umure ning wekdal medal roh merga seneng zikir sholawat lan zikir la ilaha illallah niku dados wong sing pujangga malih medale roh niku sami berwibawa dipun sambut kalian ewon-ewon widodari. Lah niki kula lan jenengan dimingi-mingi widadari wekdal medale roh. Lajeng garwane kepripun? Garwane kula lan jenengan misal manut kalih bojo niku dados ratune bidadari. Nek mboten nggih benten malih urusane niki kedahe kula lan jenengan sami didik anak bojo supados tukul imane saged dados tiyang ingkang dipun ridhoni dhateng Gusti Allah. Wonten mawon muga-muga niki ngaji sakedhik wonten niki ning ganjarane sami kados tiyang ingkang aweh mangan tiyang sewu. Lajeng sedaya makhluk wonten alam dunya niku sami ndongake kula lan panjenengan nyuwun ngapura dhateng Gusti Allah. Gusti nika kawulane jenengan seneng ngaji, seneng mujahadah. Kula nyuwun dhateng panjenengan dipun ngapurani sedaya dosa-dosanipun. Muga kula lan jenengan kegolong tiyang ingkang dipun ngapurani sedaya dosa-dosane lan dipun tampi tobaté dhateng Gusti Allah. Allahumma amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.